Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kat, nekat, kat. Kali ini NMPPSAI New. Ini lor, ini godong tembelean lor. Yang ini orang enak sintu mau belas ini lor. Ini mau jajal tak pakak nih. Yo doyan lor, doyan lor. Godong tembelean omeng lor. Tembelean. Doyan lur ya Nur. Udah diberone ayo doyan lur. Ngambune ombuh lur jane lur. Untuk mambu lur, tapi yo timbane ra ditemu wong lur. Meki brone nang lur iki. Go golekne nang lur. Ben aja bengok-bengok lur dhewe lur. Ditemilan lur. Lah apa lur. Selanjutnya tak brune ora diwehi apa-apa iki lur. Ora diwehi obat. Iki diyang lur ngi anu jingklong lur. Musim udan lur. Iki juweh iki lur, juweh mengok-mengok juweh iki lur. Dibrui sepiro-piro mengok iki lor. Iki iki yo melu-melu lor iki. Oh. Nguyui lor ae. Ae nguyui ae. Oke, terima kasih lur. Iki contoh godong trembelekan lur. Doyan lur ya nang ini. Iki berukne ana lur. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat. Jangan disia-siakan daun trembelekan ini lur. Dicoba dulu baru tahu lur. Doyan lur ini. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.